Cilaka. Piye, Truk? Aduh. Nek kancane dhewe ra ya aja diihi. Kaya kancane dhewe barang diihi. Adarane nek dudu kowe ngerti ana wong ngamuk klithah-klithih. Ihi. Oh. Carane mungsuh Buldara ora duwe ponokawan loro telu. Kejaba kowe ponokawanku. Ha iya to. Yo ora basa kowe. Tok kapake. Kula gendam. Aji penggendaman. Aji penggendaman nggih. Niku wau do teng Glimpang. Nek mungsuh nek ndara nggih mboten. Iki wong aku kok yo digendam lho. Waduh. Nek mungsuh aku gendam seru kelekaran. Ndara wing lirih. Nek gareng yo edan. Wong aku kaya digendam kowe. Kancane dhewe kok digendam. Piye Truk kabare? Aduh. Wo lagi pasangi genjutan mula. Akhire nang ngarepe Glimpang. Wo lah Bagong juder-juderi. Lah ora ana sing gelem mrene iki wisan. Semelang nek tak genjot. Gus. Nek mundure prajurit saking kula, nek nyuremke kami bawane Ndara. Prayogi kedah Ndara ingkang budidaya ngunduraken mengsah. Molat marari Sang Arjuna. Wis munyo kang lagya kamanungsan. Kaserpan ring tingkaing mungsuh padha kadang tanono wang-wane anak panganak ing yayah miyang ibu lan wanggeh paman maka dinarpa salaya matek aji sepyangin Angka Wijaya katarimah panuwunipun ana maruta nempuh angganing mengsah saknanika pindha sinaponan mengsah saking teranggulang jagat. Kenya hilang memanisi wakananiro layu umalaku cemrahno maratani marang sariraniro nalas lutiro kang wang-wang
palugon laguning lekas lukita linuting kidung katung kadreng amomong memangun manah rahayu ayono tan manggolong kumolong mana dukara karnan karana pangapus puspita wangsalan semon Wirandungan tindaknya Lurah Petruk sejangkah mangu sejangkah mandek candrane kaya ula kepidak pedhite sinegek ing lagya lumaksana kinarya sambeting carita ingkang wonten nagari Ngamarta Sang Hyang Prakadang Sentana kaya naraba Sri Bandil
Nagari Ngamarta kang kinarya sang beting carita ya negara Batana Kawarsa inggih Indraprastha. Nalika swanten kasebat negari kang tata titi tentrem gemari pahla jinawi ingkang angrenggani negari Ngamarta pambayuning Pandhawa jejuluk Prabu Yudhistira ya Prabu Puntadewa Darma Kusuma Ajata Satru ya Guna Talikrama Narendra Berbudi Bawa Leksana lega nyonya lila ing pati ora mokal jumenenata wonten negari Ngamarta ageng perbawane nalika semanten lenggah wonten madyaning Pandhapi sineba kadangnya taruna Gyan Harya Werkudara ya Raden Bratasena nganan ngiringaken ingkang rayi kekalih sumendining Pandhawa Raden Nangkula warujuning Pandhawa Raden Sahadewa Nakula Sewa satria kembar kemanikan Gyan Harya Werkudara mengkeraken keng putra Raden Antarja tan Pantara Dangu nampi rawuh Nyanata Dwarawati Prabu Bathara Kresna ingkang kadherekaken Raden Garukaca mewah Setyaki nanging Raden Garukaca Setyaki amung kandhek wonten masih Banjawi Prabu Puntadewa gupuh-gupuh nanggapi keng Rakanata Dwarawati kapareng Rukmeng Daya pangudias maraning driya kang dereng kawijil Om Janeyane Talaga Kadilangit Mambang Tampas Wulan Upama Nika Lintang Tulya Kusumayana Sumawur Koko Prabu dering dangu rawuh wonten Ngamarta keng rayi nyaosaken pambagya Panakrami
suhu pangabekti kula kunjuk. Dahat katedha kali nggo murda dupinampi sabdanipun Yayi Samyaji. Rumentah ing Raka Dwarawati. Sabdanipun Yayi Prabu kula petelaken jaja amawahana bawa leksananipun ingkang Raka. Yayi Prabu mundhut priksa sowan kula. Pamujinipun Yayi kasembuh pengayomaning Hyang Widi mboten manggi sambikala. Puja pangestawanipun ingkang Raka. Mugi katur Yayi Samyaji gurawalan panampi kula sabdanipun Koko Prabu kula pundi mistaka mugi dadosa jejimat. Keparenga dipun prayogakaken lenggah Yayi Prabu Puntadewa inggih Sena barep kakangku apa? Aja nganti kedaluwarsa nyaosna pambagya Koko Prabu kang katemben rawuh. Iya. Kresna kakangku, basaku katur. Ya tak trima Dimas Werkudara. Kula nyaosaken pangabekti Koko Prabu. Kula ugi nyaosaken pangabekti Dimas Nangkula Sedewa ndak trima. Ingkang rayi nyuwun gunging samudra pangaksama. Mbok menawi Koko Prabu menggalih keng rayi Deksura. Nyuwun rawuhipun Koko Prabu mboten kanthi cecala langkung rumiyin. Yayi Prabu, mapan kula sampun sagah pinangka pengayomaning Pandhawa. Dados bilih kadang kula Pandhawa menika kagungan panuwun kula sak wanci-wanci dhateng Ngamarta. Menika sampun sak mestinipun. Mboten kok nama Deksura. Nanging mapan kula menika netepi kewajiban kula, kesagahan kula. Anggen kula sampun sagah layan Ibu Kunti kula kedah jagi kawilujenganipun kadang kula Pandhawa. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Kalenggan menika Koko Prabu kula suwun pangayomanipun. Anggen kula badhe bebesanan kelayan Dimas Arjuna. Kanthi ingkang rayi sedya ndhawuhaken kang puturunan Pancawala kaliyan Endang Pergiwati. Yayi ingkang Raka nderek nayogyani namung dadosna kamuningan Yayi. Sampun jamakipun tiyang ingkang gayuh kabegjan menika tentu wonten cobinipun. Mugi-mugi kadang kula Pandhawa saged nampi cobi menika Yayi. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwara Cah Nawisuta. Kakalira minggahing rata daher tumiyangaken ingkang sarutama tarwiyatan magawi pupuk niguna Sang Resi lesu. Eca dene imbal pangandika Prabu Puntadewa miwah Nata Dwarawati kesaru sowanipun Petruk Kantong Bolong.
iki Petruk. Petruk, longgarno dhisik napasmu. Petruk, tentremno pikirmu Petruk. Petruk matur. Yo. Matur sampun ingkang sinuwun. Ya ora dikampleng ora marem. Kula bae pun mikir. Wiwit saking mriku mlayu. Wo. Angin metu baban songo. Metu ngirung, metu cangkem, kuping, mata. Sing metu mburi wah. Mboten didedhek Ndara Werkudara dereng mari niki wau. Ora sembrono. Nggih. Petruk nun padha raharja. Pengestune sinuwun mboten manggih sambi kala. Ana wigati apa Petruk? Petruk nun mbok matur nangsane Yayar Puntadewa lungguh sila sing apik. Ora njojrong kaya ngono. Lah kene iki pun sila ngeten iki. Sila cengelmu nutupi aku. Ngene-ngene lho, ngene-ngene. Lho. Aku iso weruh ngarep. Ah niki nek cara nggen kula niki le ngarani dekem mboten lungguh. Sekesuk ngono ya boyokku pegel. Ora usah cerewet. Oh, ki metu eleke saiki. Bareng wis tuwek ya metu eleke. Ana wigati apa Petruk? Ora usah nangis. Ana apa? Matur nusanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Lepat kula nyuwun yatra kleru. Ora sembrono to. Kulinane nek nyuwun niku yatra kaya ning ngapura nggo apa. Kula menika pun nutus Kang Rayi Ndara Janaka. Iya. Nyang si preso Dawuhe Ndara Campalawa Pancawala. Lah nggih Pancawala kalih Ndara Endang Pertiwati mboten temtu. Wase dibangkarke sebabe Ndara Janaka nampi penglamar saking negaring Sina. Ndara Endang Pertiwati ajeng didhawuhke kalih Raden Dakumara. Leng-lenging driya mangun mangungkung kanduan rimang yaya lenotan kanin. Lamun tan tulusa mengkudyah utama sang nata muda wuwu sing ngrerepa terus pundi Yayi? Dawuhipun Pancawala pun bangkaraken kelayan Endang Pergiwa. Yayi Prabu trimah. Trimah Koko Prabu. Lho. Kok trimah dos pundi? Janaka mboten purun pisanan kalian kula. Amargi kula menika tiyang bodho. Mboten timbang kalian Arjuna. Tinimbang mangke pun lajengaken botsih aluwung mboten temtu perkawis Pancawala gampil mangke. Yen ngaten Yayi lajeng mboten temtu gadah damel. Mboten. Wah, barep kakangku.
mbok nesu. Jlamprong dai. Ora kena iki perkaraku. Kowe ora kena melu-melu Werkudara. Aku bae sing dibangkarke trima, kowe kok ora trima iku piye? Ya wis. Ora sida duwe gawe. Iya ora sida. Piye Kresna kakangku? Ana Madukara aku ya nampa ulem. Nek ngamarta ora sida digawe, lah ya aku yo nyumbang nang Madukara wae. Yen mengkono aku melu. Yayi, kula nyuwun pamit. Kula dhateng Madukara ndereken wilujeng Koko Prabu. Petruk mantuk teng Madukara ora kena. Lah pripun? Kowe kudu nderek aku nang Gedaton kanggo paseksen yen Pancawala dibangkarke daupe karo Pergiwati iku aku mengko mundak dianggep goroh karo Yayi Ratu Drupadi. Kowe pinangka seksi. Oh nggih. Dadi mboten wangsul teng Madukara. Ora kena lebari sesuk. Aduh. Sesuk tinggal bis piye ya? As bonceng Mbak Sukini dah. Nggih, monggo kula dhereke. Iya, Petruk. Rasaning tias kayuyun nang ayo melu kita ning kalebu gambir wana kalawan ninging ati kedah pitutur sumingkiring reh tias merong nyaosaken sembah pangabekti kula sinuwun ya tak trima nimbuk Ratu Wara Drupadi.
kula nyaosaken sembah pangabekti Kanjeng Rama. Pancawala tak trema. Petruk kowe padha kanthi Basuki. Nggih. Pangestu wilujenge. Paring pangestune Ndara Ayu Drupadi. Wonten menapa sinuwun liringing nektra kundur saking panangkilan ketingal tikel wimbane wonten ketadosan menapa sinuwun aku paring pangandika marang Nimbuk Ratu nanging aja kaget kula nuwun inggih nalika pun Kakang ana madyaning Pandhapa wewangunan nampa rawuh Koko Prabu Dwarawati lan pisuwane adimu Bratasena nang kula Sedewa lan para putra Andir. Kula nuwun inggih pun Kakang nemtokke bakal kaleksanan nggonku arep ndhawuhke Pancawala nggonku arep pisanan karo Dimas Arjuna ora kanyono-nyono Drupadi Petruk sowan iki Petruk sowan ana Ngamarta diutus Yai Arjuna mbangkarke dhawuhe Pancawala karo Pregiwati jalaran Pancawala ora bisa dadi anak mantune Arjuna merga Pancawala bocah bodho semono uga aku Janaka duwe besan aku rumangsa isin senadyan aku sedulure tuwa merga aku iki bodho kepinteranku kamegiganku kadigdayanku babar pisan ora timbang karo Arjuna. Arjuna kang wis pinutra para dewa. Pun Kakang tepung karo dewa wae ora. Mula lelakon iki kudu tok tampa. Kowe kudu narima Pancawala ora sida dhaup karo Pregiwati. Rempuning tias nitya gungkingken lir sudama surem tanpa dang awit kalingan lampahe mega mendung kang layung lelayune sigrang nui kekesambat praloyo Dutiwa bedaraning jagat yang dirilo prapteng hantoko sinuwun ingkang rayi kapejahana kemawon menawi panjenengan trimah dipun bangkaraken dhawuhipun Pancawala kaliyan Pregiwati lelampahan menika kula saestu mboten saged nampi nanging sinuwun nampi lelampahan menika mboten wonten kersa kados pundi kula
kula aturi mejahi kemawon kula sinuwun. Menawi perkawis kadang monggo nanging panjenengan menika Narendra Arjuna menika badhe kados menapa menika pangeran wonten Ngamarta kedah kapurba kamasesa dumateng dalem sinuwun. Perkawis menika kadang monggo nanging Narendra pendan menika kula aturi enget yen ngantos kalampah Pancawala mboten dados garwanipun Pergiwati. Mboten namung kula ingkang wirang nanging negari Ngamarta badhe surem. Tejanipun sinuwun. Pilalu kula aturi mejahi kemawon kula tinimbang kula mangertos asoripun delajat negari Ngamarta. Om Jaja muntap pindho kinetap Nektra kocak ngondarandir idep mangala cakra Nektra wangatira kaya den dodok andemane Prabu Puntadewa midhanget pamuwunipun Dewi Drupadi. Saknanika ngendika Prabu Puntadewa nanging sarwi tebak Jaja asta gepok sangsangan robyong jelek dadi Gandharwa sak Prabata Suta. Janaka Janaka kowe ora sudi besanan karo aku ha. Wah. Sinuwun pikajengan menika menawi boten dipun jangkah boten saged pancangka dumudi. Menawi panjenengan namung gereng-gereng wonten kedaton badhe wonten kedadosan menapa? Bilih lan saestu badhe nglabeti keng putra mboten namung gereng-gereng wonten kedaton sinuwun. Janaka aku patenala ora iso mateni aku kowe sing tak gagelak. Warnandi Petruk ajeng mantuk pun yaketene ora kena. Lah pripun kowe iku Panakawan? Nggih, Panakawan kudu wani sumekta pangorbanan kanggo bendara Pancawala. Dhaup karo Pergiwati ya saka kowe. Ora iso dhaup ya saka kowe. Elah blai. Nggih. Ning kula tak rembagan kalih keng putra sikik. Nek mboten rembagan kalih keng putra mangu-mangu malah kula. Ya sakarepmu. Gus, Ndara Pancawala, apa Petruk
Kula tak nyuwun priksa ning sampean blak-blakan nggih. Rasah goroh. Sampeyan niku karo Ndara Pergiwati tresna mboten? Tresna banget. Pun tau kepethuk padha dhewe. Ngaku wae rasa isin. Pun napa dereng? Nika sing ngeker saka dhuwur numpak Vespa ki sapa? Poncowolo kok eker. Kali delik-delik petuk kancan pirang-pirang. Pun tau ketemu padha dhewe urung? Wis ndarak ngoten. Njuk ngendika napa? Aku wis prasetyo ora pati-pati duwe garwa nek ora karo Pergiwati. Njuk Ndara Pergiwati. Pergiwati yo nimbangi ora ngladeni priya liyane Pancawala. Ha niku ngoten. Sampeyan wani mati napa mboten? Lha. Wong mati niku werna-werna. Mati mrewira. Mati ana paprangan. Tanding padha ijen. Rebut kawibawan, rebut wanudya niku padha mawon. Wonten bebasane sak dumuk bathuk sak nyari bumi. Arep mung sak nyari nek bumi sak dumuk ning bathuk wajib toi pecahing dada muncrating ludira nek perlu ilanging nyawa. Lho mati merwira. Mati nalongso lara ora entuk tamba. Niku mati nalongso. Mati nista niku mati nglalu. Nek pati geni arep udut reke keri. Dirungok kaya sembrono. Sampeyan wani mati mboten? Nek aku umpama tekaning pati kowe wani nglabuhi. Lah nek kowe gelem nglabuhi aku ya wani narak ngono. Dadi kula arep nderek iki ya mantep. Pamit iki Bu. Tak dereke mlebu Taman Maduganda. Nek konangan Paman Arjuna pamanmu niku kaya gawene ya blunas-blunus ngono kok. Pun to mang percaya mawon. Nek pancen Ndara Pergiwati jodoh sampean ana dalane. Sampeyan tak ngerti to pangandikaning para sepuh. Siji, dalaning pati, loro ketemu ning jodoh, telu tibaning wahyu. Ora kena didelok kanggo mata. Ora kena digrayang kanggo tangan. Awit menika purba wasisaning Hyang Maha Agung ngoten. Ya Petruk, Ibu kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Ya sing ati-ati ya nggir. Kula nyuwun pangestu. Kanjeng Ratu, ya sing ati-ati Petruk. Mangsa padha ngono ngayomi anakku.
janing taluku kadilangit mambang tanpa sebulan upamaneko lintang tulyo kusumayana sumawur Kang Mas Pancawala rawuh wonten Taman Madukanda kula nyaosaken pambagya raharja saha pangabekti kula kunjuk ya diajeng Pergiwati tak trima pangestu murana sambe kala tekaku Taman Madukanda Petruk kowe padha kanthi raharja nggih wilujeng pangestu wonten kersa menapa Kang Mas rawuh wonten Taman Madukanda ndadekno pangertimipun Kakang manjing Taman Madukanda mung arep nyidhikke pekabaran apa kepara nyata diajeng Pergiwati kalenggan iki sedya didhawuhke kalayan Kang Mas Lesmana Dakumara kula nuwun inggih kula menika setunggaling manudya sirik lamun ta kula nduwa keparengipun Sudarma dawuhipun Kanjeng Rama kula kedah ngladosi Kang Mas Lesmana Mandrakumara lamun wis mengkono pun Kakang Nayogyani renipun Kakang iki kadang tuwa tekaku ana kene perlu aku arep caos sumbangan Kang Mas badhe paring sumbangan iya matur sembah nuwun menapa sumbangan ingkang badhe pun paringaken dumateng Pergiwati iki sumbangan saka pun Kakang waspadakno kuwandane Pancawala Kang Mas boten nginten pedang ngasta purgolikan menawi badhe nganyo tuwuh kula rumiyin pun mejahi Kang Mas kula rumiyin dipun mejahi sampun ngantos Kang Mas aku kudu mati nek kowe dhawuh karo Kang Mas Lesmana Mandrakumara dados lungang kamuningan kula matur mekaten kula namung nyobi kantresnanipun Kang Mas Pancawala menika estu menapa mboten sareng ngasta pucuri goligan badhe nganyo tuwuh sampun ngantos seda mangke kula nggih calan kula namung nyobi penanda dos pundi jebul panjenengan badhe tega sedanipun yen ngaten pancen penan saged kula antepi katresnan kula Kang Mas oh dadi kowe mau ora kok temenan jago arep dhawuh karo Kang Mas Lesmana Mandrakumara iku mung kanggo nodi anteping katresnanku kula nuwun inggih yen mengkono syukur bejo sewu nadyan pun Kakang ora mung ana jana luka nadyan ana luka baka Pancawala ora pisah karo Pergiwati janing-janing taluka kadilangit mambang tanpa sebulan upamaneka
Lintang tulya kusumayana sumawur roman cara kuna kaya dadi isih mandi ngono kaya aku biyen karo sapa Petruk nah pun mboten kula omong kemawon Petruk lun banjur kepiye Petruk pun mboten kuwatir Nyi Lurah. Kula Ki Lurah. Sampeyan saniki kula kongkon matur teng pendopo mriku. Matur kalih Ndara Janaka nggih. Nek nggedaton wonten maling ngoten. Malinge sapa? Sampeyan matur dereng tepung. Ning sing dicolong mbok sing maling niku wani nggibang Ndara Pergiwati ngoten. Wah, mangke lajeng wis to. Dikongkon wong lanang dadak wangsulan. Ndang mangkat oh nggih, inggih sendika Ki Lurah. Saiki Petruk nek arep mudar ya saiki nek arep moncer ya saiki aku njaga keselamatane Ndara Pancawala kudu nang arep mrigol ngene ya ning awakku keduten kabeh sajarah gebuki wong iya silang-ilangan nyawa pokoke saguh aku lang-lang indriya mangun mangungkung kanduan rimang yayah leno tanandang kaning Ki Lurah Kanthong Bolong wonten ngajenging kori Gapura Kedaton Jagi Dyan Pancawala kacarita Raden Antasena ingkang ambles pertala ngupadi kasatriyan Jodimati nanging dereng nate ngertos wasipun yen wonten bumi ing gandane amrik arum kedah jumedhul Dyan Antasena jumedhul mawa Prabawa lindu sakukuban Madukara lindu wis ana bumi sing gandane amrik arum aku jedul ora ana wong ya iki wong apa iki jonjrong enak cilaka jedul saka bumi babak bucik wae ora jajak iki wong ampuh iki wong ampuh tak glibeng pokoke Petruk arti glibeng.
Petruk gawe ning glipeng kok adi glipeng. Nek kalah gendam ndak kalah aku. Kowe sapa? Jedul saka bumi kok tingak-tinguk. Terangane wong getak karo aku. Ora glendengan dhewe. Kecang ngendi? Sapa jenengmu? Gawat. Yen kowe takon aku jenengku Antasena. Omahmu ngendi? Seka Sabta Bumi. Arep nandi? Aku arep goleki bapakku. Bapakmu omah ngendi? Ngendikane Simbah Ananta Boga. Bapakku iku Jodipati nggone. Jenenge Raden Werkudara. Lho. Delok udah-udanan iki ya memper iki. Tak glibeng wae. Tak ngaku Werkudara. Wis ben kena nggo beteng nek iki digdaya tenan. Brengos iki bangne ketel. Nang tengah bulak barate banter, aku ngempake Tegesang. Kena barat kira ya kena Gendirek kuwi to. Njus. Dadi le entek brengose ora entek resik. Ya isih teng bringis kaya iki. Oh, ngono. Jare gelunge Sukramangkara kaya gelungku. Cendhek ngarep dhuwur mburi. Aku kucir. Gelung iki rak pacaan nek sebo caos, nek dandan. Nek nang omah ya ngene iki kok. Apa nang omah kon gelungan. Lah ya repot. Rasa gelungan. Lah ya ganjel kaya ya. Oh. Dadi gelungane iki le nganggo nek dong arep caos. Ya nek arep caos apa arep jagong kuwi gelunge dienggo. Nek ora ya ping kuciran ngene iki ya. Akan kuwi poleng Bang Buntul Haji kok kuwi sarunge teng Krembyah. Kowe iki direk kampung kaya sandangan nek dienggo gawe praja, dienggo gawe caos apa nanggon resepsi apa kepiye. Nang omah kok dadak kanggo kampung. Nang omah cukup sarungan ngene iki wae kok. Isis. Cepet. Lah kuku Pancanaka. Kuku Pancanaka kuwi gaman. Nek ora ana bahaya, ora digekem. Apa gaman kok bendina kok nyekel terus. Bendina dicekel ya tobat. Mbok aku wis ora seneng kaya ngono kuwi tak kandhani. Oh, dadi ya nganggo wanci. Nganggo nyekel gaman kok ora nganggo wanci piye. Jare nek ngendika nganggo gleger-gleger, gereng. Gereng nek karo musuh. Nek karo kowe kok gereng-gereng. Nareng ngopo? Pamane kepethuk macan iki gereng. Perlu men macane ora iso nubruk. Nek kepethuk ula ngakak, kakak ngono. Julane ya ora sida nyembur. Nek kepethuk tawon lha kudu wani ngentup. Monggo tawon ki nek ngentup keri entupe. Yo kowe ngentup sik.